tresna ora kudu dadi garwa ning sapa ngerti aku bisa entuk lungiting asmara mapan aning gubuk asmara dak suwun imbangana katresnan. Wong manis kang wis dadine banjur didhes nyanyi meneh wong tresna iki wong edan lambrang wong kabur kanginan kakang mbok sewu kakang mbok kula ingkang suman nggih sengkun ingkang sowan ngabiyantara paduka ana parikaya apa sengkuni pekamujan tanpa rawang kowe dolan napa ora ngerti wayah iki wis parak esuk wayahe wong turu wayahe wong sare nganti iki kowe konangan wong sak praja kowe bakal ajur mumur sengkuni apa ora kapok ing jaman kowe dicuwing-cuwing Gandamana. Ya kakang mbok nadyan saben-saben kula nyerak manah paduka kados boten nyanmak pendak-pendak sengkuni nyaket ketingalipun kakang mbok boten nate rumaket prasasat manuk gagak kok ngaku merak pancen sengaja njaluk jarak nyanyi nek apa kaya ngono kuwi sengkuni kowe aja kaya ngono kowe wis kagungan garwa kok sih pengen ngeliya sengkuni ngeten kakang mbok kula gadah seratan ingkang kula tulis seratan ingkang kula gawe nalika 3 dina 3 dalu kula mboten tilem kula ngrakit basa amrih paduka Nimas jejantung atiku atine bakal nurut kelawan sengkuni rasa welas asih hangliputi sakjroning darmaning katresnan gegladi olehing asmara winengku dewaning asmara wis ngancik sejatining katresnan kemareman agawe sengsem ing tyas jagat anyekseni lamun ta tresna ingkang linambaran teteken ati suci nuwuhake kabagyan tuwin katentreman boyo ratuning rum arum ratuning memanis ratu-ratuning sesutya ratu-ratune kang sari mutiara nilopako jodoh yang kusumeng purido Nimas jejantung atiku Dewi Kunti Talibrata kowe pancen boyo sengkuni kowe pancen garangan nadyan akeh ukara kang patut lan runtut ning atiku ora bakal katut rungokno sengkuni aja banget kurang ajar kowe wis makaping-kaping aku menehi pitutur wis bola-bali aku ngelingke kowe suman
wiwit lakon sayembara pilih aku ora milih kowe lakon rabimu ya wis tak weling akeh-akeh luweh-luweh wiwit aku dadi garwane swargi sinuwun Prabu Pandhu Dewanata gini ya kowe ora mandeg-mandeg gonmu nuruti krenteking atimu Sengkuni. Nah tiwas kebeneran ya sinuwun Prabu Pandhu menika sampun ngrumiyini swargi to. Lah mboten napa-napa rauman prawan niku penting uman randane ngoten lho. Ngono lho Kakang Mbok. Kowe aja mangkono Sengkuni. Jijik aku Sengkuni. Ngeten Kakang Mbok, ngeten. Wong tresna kuwi wuta, ora peduli rina lan wengi, tresna kuwi ra kudu duweni nanging kudu bisa nuruti. Tresna ora kudu dadi garwa ning sapa ngerti aku bisa entuk lungiting asmara mapan aning gubuk asmara dak suwun imbangana katresnan. Guneman ratatanan kowe arep kurang ajar Suman. Tumrap panemune wong sing lagi gandrung mesti bisa kaya ngono kuwi. Monge maneh yen sing mbok arep-arep kuwi luluhing atiku sayekti ora bakal lakon masya nganti kukuting jaman. Bebasan tukuling jamur ing mangsa katiga. Aku iki prasasat lorotan antuk jampi. Duh wong manis kang wis dadine banjur dides nyanyi meneh wong tresna iki wong edan lambrang wong kabur kanginan Kakang Mbok jan wong kok ayune bayo-bayo ket pucuking rambut nganti jempoling syukur nek gethek jirne kabeh sarwa ngeten jan kaya ngapa aku bisa duweni ning manis kedisian Prabu Pandhu ora apa-apa tak terima-terimake aku lega rasane ngatiku jembar dadaku aku isih ngenteni kowe aja ngono kuwi Sengkuni aku iki yen tak rasai kaya wong edan lho tenang wong ngomong tak bolan-balen iki ya ora krasa aku jan ya muga-muga atiku lan atimu iki condong raos condong ing raos rumah keting salira jan pengen dudah berkatmu Sengkuni. Apa kaya ngene patrape wong bebrayan Prabu Pandhu ya ora nganti kaya ngono kowe sing dudu bojo kowe kaya ngono kuwi. Kowe wong lanang piye Sengkuni? Bumi goncang gancing langit kelap-kelap katon. Lere kencang risang maweh gandrung. Lah nika yen lajeng yen paduka menika sampun paring katrengan kaya ngono banjur Sengkuni bakal kendho babar pisan ora Kakang Mbok babar pisan ora wong urip ana ing alam donya iki pancen kaya wong ngimpi pira borot nuruti sing semeng ati tiwas tuwa ora ngrasakne nikmate tresna gelem ora gelem kowe kudu darbekku Kunti. Ojo ngono Suman tak runda pariteksa kurang ajar kowe
Anggepmu apa ibuku mbok gawe dolenan? Mbok kira mbok kowe iki lonteng ngono bangsat kowe. Ayo, maju. Para Kurawa, maju para Kurawa. Peragane tembak. Kowe yen sih pengen tak dadekne anakku sih ngakoni kowe iki anakku ki dadi bapakku. Kowe luwih becik mundura. Nuruti Kurawa ora nek entek le.